Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam lan ngerti sira anna dzikra ing sak temene dzikir iku mansubul wilayati kang den bangsake marang kuwalian ay marsumun tegese kang den tetepake minallah saking Allah Ta'ala halim wa nur sapa Allah lil abdi marang kawula kamarasimi mulukid dunya kaya pira-pira ketetepane pira-pira raja donya tetepake bil wallahi lawan pira-pira penggawean walillahi lan ikutine Allah al-mathalu utawi tulodo al-a'la kang luwih kehormatan. Terus zikir itu merupakan ketetapan ingkang dipun paringaken Allah Ta'ala dhateng aulia dan para wali. Dipun bagian, pun paringi bagian ngoten niku kados raja-raja ngekeki penggawean-penggawean nang wong sing cedhek-cedhek sing arep-arep. Allah ngoten niku paringi penggawean sing arupa zikir dhateng kawula-kawula ingkang celak dhateng Allah Ta'ala. Faman mongko utawi sapa wong iku wufika den paringi taufik man lidawami dzikrillahi marang langgenge zikir ing Allah Ta'ala. Faqat buktiya mongko den paringi man mongko teman-teman den paringi man al-marsuma ing ketetapan bi annahu kelawan sak temene man iku waliyullahi kekasih Allah Ta'ala halim wa sapa Allah. Paman sapa wong iku suli badan dedelman zalika ing mengkono-mengkono zikrillah faqat auzila mongko teman-teman dan pecat man anil wilayati saking pangkat kewalian fafham mongko paham sapa sira. Jadi diparingi Allah Ta'ala ketetapan penggawean arupa zikir ya berarti awake dhewe dikategorikan waliullah. Terus wali ini boten diparingi bagian penggawe pikiran ya. Awak itu bakal aduh teko pangkat wali. Wa alam lan ngerti sira anna dzikra ing sak temene zikir iku asra'u luwih cepet zikir fil fathi ing dalem kabukae ati. Fil fathi ing dalem kabukae ati min sajil ibadati luwih cepet niku tinimbang sekarine pira-pira ibadah. Terus untuk menuju futuh niku paling cepat dalane nggih lewat zikir niki. Kala ngendika sapa Sayyidi Aliun Al-Mursifi rahimahullahu taala ngendika pripun qad ajaza ing dawuh qad ajaza. Teman-teman apes sapa al-asyakhu pira-pira syekh, pira-pira guru. Falam yajidu mongko orang nemu asyakh lil muridi keduwene murid ora nemu dawaan ing tombo asra akan luwih cepet dawa asra akan luwih cepet luwih tokcer ngoten fi jalai qalbihi ing dalam padange atine murid min mudawamati dzikri tunimbang langgenge zikir sampe tune zikir aku nggih saged cuman nggih suwi kalau digawe madane ati itu saged cuman butuh waktu yang lama. Tidak secepat kalau kita menggunakan jalan berzikir. Bukan kok nggak bisa, tapi saged tapi angin angin. Fa hukmu dzikri mongko utawi hukume zikir fil jalai ing dalem tawan nisbat ing dalem fil jalai ing dalem padang dil qalbi ketuwene ati ka hukmil hasa kaya dene hukume krikil fil hasi ing dalem tembogo fil hasi ing dalem bersih tembogo luwih manaken fil hasi ing dalem bersih tembogo wa hukmu ghairi dzikri utawi hukume liyane zikir
min sairil ibadati bayane saking sekerine pira-pira ibadah saliyane dzikir muradipun iku ka hukmi sabuni kaya hukume sabun fin nuhasi ing dalem bersihake tembaga awake dhewe lek ngresiki utawa napa gelapne keramik niku lak ora gawe sabun kan gawe digosok gawe watu. Lek gawe sabun ya iso resik tapi ya suwi banget. Dilus-lus mek sabun ya tak teko-teko. Boten hasil maksud. Wadhalika zikir nih ngoten niku. Zikir niku lek digawe madangne ati ya luwih cepet tinimbang ibadah liyane. Karena luwih cocok. Kan di ati luwih cocok. Wadhalika utawi mengkono-mengkono ghairu dzikri. Ghairu dzikri iku yahtaju butuh dari ila tuli zamanin marang suwene mangsa. Wa qala lan ngendika sapa Ali al-Mursifi malih ngendika pripun aidan hale padha karo qol manqul as-saliku min tariqil dzikri kat-ta'ir al-mujid ila hadratil kulli. As-saliku utai wong kang ngambah min tariqil dzikri saking dalan dzikir iku kata iri bedene wong kang mabur al-mujiddi kang nemen-nemen ditoil ila hadratil qurbi marang pira-pira pengayonan pak. Atus numpak pesawat. Bae pakai dikira. Ayo cara nuju nang ngene qurbillah. Iku diibaratno kaya numpak pesawat. Ngoten. Wasaliku uta wong kang ngambah min wae toriki dzikri saking liyane dalan zikir iku kazamini kedene wong kang lumpuh alladzi yazhafu kang ngesot zamin tarotan ing dalam ambalan suci wa yaskumulan meneng zamin ukhra ing dalam ambalan kang meneng ma'budil maksidi serta adoe tujuan. Farubama koto among koto kadang nentekake apa mitruhaya sepadane iki zamin nentekake umrohu ing umrohe umrohu ing umure mislu kullahu yaskabiyane umur walam yasilan ora tumeka mislu ila maksidihi marang tujuane mislu betul nyampe ibaratnya kaya wong lumpuh mlaku leren mabuk terus ngesot ngoten niku leren nang lungone nang Malang tapi ngesot ya gak teko-teko mboten dugi. Wa ajma'u lan sepakat sufiyah ya. Wa ajma'u lan sepakat sapa sufiyah ala annal fatha ing ngarasa temene kabukae ati fil laili ing dalem wektu wengi iku akrabu luwih parek min tinimbang fathah fin nahari ing dalem rai. Awake dhewe pengen nglakoni sababul fathi niku nggih tahu. Soalnya kejadiannya lebih sering bengi daripada rawan. Wa qalu lan ndika sufiyah kullu man lam yalkullah min ghurubi syamsi ila sabah fi majlisin wahid fala yaji'u minhu syai'un fi tariq. Kullu man utawi saben-saben wong lam yalkur kang ora zikir kang ora nutur man Allah Ta'ala halim marur sapa Allah min ghurubi syamsi awet saking surupe srengenge ila sabah itu maka marang subuh fi majlisin ing dalam majlis wahidin kang siji majlis ma'ada selagi ning liyane apa waktu majlis wahid ma'ada selagi ning liyane apa waktu majlis wahid liyane waktu salat ing waktu salat fala yaji'u mongko ora tumeka min saking man ya kullu man lam yakur ya kepada dalam wonten iku fala yaji'u wonten mawon iku fala yaji'u mongko ora tumeka min saking man apa syai'un suci fit tariqi ing dalam dalan nggih bener nyampe bisa mereka nglakoni zikiran di waktu malam makanya diharapkan zikir itu di waktu malam. Wa qalu lan ndika sapa sufiyah malam yahsul lahu minadz-dzikri halun qawiy man utawi sapa wong iku lam yahsul
orang hasil lahu kedhuwene man minadz dzikri saking dzikir apa halun tingkah qawiyun kang kuat hal wa hudurun lan hadir ma'allahi sertane Allah taala falaisa mongko ora ono iku lahu kedhuwene man apa qatul majlisi falaisa mongko ora ono iku lahu wenang kedhuwene man apa qatul majlisi mongko take majlis. Nek awake dhewe enten ulama wali sendhawuh, lek awake dhewe pas pikiran kok ning ati ora nek apa-apa. Halun qawiyun hal niku biasane dimaknani tingkai ati. Terus nek mboten krasa napa-napa pada waktu kita berzikir, maka kita dilarang untuk meninggalkan majlis itu. Kudu terus, kudu hasil. Soalnya gane oleh apa-apa lamun awake dhewe atine ora nyantol. Wa alam lan ngerti sira annahu ing sak temene kelakuan iku la yasilu ora tumeka sapa ahadun wong suwiji ilal hadrati marang hadrah marang pengayonan al ilahiyati kang bangsa pangeran hadrah illa bihi angin kelawan dzikir ai bil dzikri tegese kelawan dzikir kala ngendika sapa sayyidi Abu Madyana at-Talmasani rahimahullahu taala ya rahimahullahu taala mandamat al-garu sofat asra'u man utawi sapa wong iku damat langgeng apa al-garu biro-biro dikirane man sofat mongko bersih atau bening apa asra'u biro-biro batin atine man dikirane bersih atine bersih baik dikirane terus wa man sapa wong iku sofat bersih atau bening apa asraruhu bira-bira batin atine man kana mongko ana iku fi hadratillahi ing dalem pangayonane Allah taala alim wa sapa Allah apa qararuhu tetep man wa idahu dzalika utawi paparterane mengkono-mengkono qaul Sayyidi Abu Madyan itu wau kok iso kabeh bergantung pada zikir. Iku annal haqqa sak temene zat kang hak ta'ala halim muhdur sapa al haq iku la yuqarribu. Ora marakake sapa al haq ila hadratihi marang pangayonane al haq illa man angin ing wong istahya kan wiraman minhu saking al haq haqqal hayai kelawan sejatine wirang. Dipilih kan Allah taala sing diparakne. Mboten sembarang wong. Wong sing duwe isi. Berarti wong sing tenanan duwe isi. Isin sing ana gak iso memenuhi hak-haknya dia sebagai seorang hamba. Hukukul ubudiyah itu mboten dipenuhi akhirnya malah saged wirang. Mboten. Wala yasiquna ora sah hadin kedene wong suci apa ayastahiya yen wirang ahad. Kadalika kelawan kaya mengkono-mengkono hakul hayat illa in hasala angin lamun hasil lahu kedhuwene ahad apa al-kashfu kabukai ati wa raful hijabilan ilangi tosirnane hijab. Nah, yang saged gadah hayat sing hakul hayat niku kudu kasaf dhisik. Kedah saged kagungan kasfu dhisik, gak duwe bener saged. Hijabnya kudu ilang dhisik. Baru kita memiliki hayat sing hakul hayat. Wala yasiqu lan ora salah kedhuwene ahad. Apa al-kashfu kabukai ati wa raful hijabi lan ilange hijab illa bi mulazamati dzikri angin kelawan netepi ing dzikiran. Nah kasyaf raful hijab niku mboten hasil lek mboten dzikiran. Terus kesimpulannya wong sing duweni hayat iku kudu dikiran. Kudu dikiran dhisik lek pengen duweni hayat. Wa hadhihi utawi iki mulazamatul dzikri. Iku thariqun dalan yasiru kang bisa tumeka biha kelawan thariq sapa al muridu murid bisuratin kelawan cepet kelawan enggal. Iso ndang teko tujuan. Wal muradu utawi kang den karepake kat mau ngomong hadratillah.
Wal muradu utawi kang karepake bi hadratillahi taala haitsu utrikot ing dalam sekirane den ucapake apa hadratillah fi lisanil qaumi ing dalam lisane kaum. Ajane apa to hadratillah? Iku syuhudul abdi ningaline kawula annahu ing sak temene abet iku baina yadayillahi ing dalem ngarsane Allah. Terus ngerti lek dek iku di pantauan Allah, berada di depan Allah itu adalah hadratillah. Ngaten. Ta'ala halim mundur sapa Allah. Pamadama mongko selagine tetep sapa apa hal. Pamadama mongko selagine tetep apa hal iki syuhudul abdi annahu baina yadayillah. Iku masyhadahu ningaline amal masdar mawon. Iku masyhadahu ningaline abad bahwa mengko utawi abad iku fi hadratillahi ing dalam pengayonane Allah. Lek dhek sing duwe pandangan mengerti bahwa dia berada di dalam pantauan Allah, ada di depan Allah, ya berarti dhek wis ning ngene hadratillah. Wis krasa rumangsa dhek iku ning ngarepe Allah taala, ya berarti dhek wis ning hadratillah. Dadi mawon Faidah kujiba, tidak bisa kerasa. Faidah kujiba mau menalikane kinalingan abad. An hadzal masyhadi saking iki peningal, saking iki penggawe ningali. Nggih menika syuhudul abdi niku wau. Faqad kharaja mongko teman-teman metu sapa abad minha saking hadratillah. Paham mongko, paham sapa siap. Maten. Jadi orang ada panggonan sing khusus ngoten mboten hadratillah nih. Para koyo sekek nemene pendopo. Mboten. Ya pokoke rumangsane awake dhewe Allah taala iku ning ngarepe awake dhewe, mirsani awake dhewe berarti iku awake dhewe ning hadratillah. Wa alam lan ngerti sira annahu ing sak temene kelakuan iku la yahsul ora hasil li hadin kedene wong suci apa al-kasfu kabukae ati wal ikhlas lan ikhlas al-kamilu kang sampurna ikhlas illa bihi angin kelawan zikr ai dzikri waqat taqaddamalan us teman-teman us dingin apa annal kasfa iku la yahsul ora bisa hasil apa kasfu illa bihi angin kelawan zikr niku lak sampun masalah kasfu niku tergantung dengan zikr. Wal kasfu utawi kasaf kabukae ati iku ala nau'aini ing atase romer kasaf niku wonten kalih. Hisian nyatane kang bangsa indra bisa diindra. Ngoten. Bangsa hisi sama kados jenengan iki niku kasaf. Kena disawang moto. Niku kasaf. Wonten sing model ngoten niku wa khayaliyan lan kasaf kang bangsa khayali. Fal khayali mongko utawi kasaf kang bangsa khayali kang bangsa cekro-cekro iku ayyul midho yen to ngremake sapa al abdu kawula ainaihi ing mripat lorone abad inda ru'yati syahsin nalikane ningali ing awa-awaan au ru'yati fi'lin utawa ningali ing penggawean. Fa in bagiya mongko lamun tetep lahu kedune abad apa al kasfu kabukae ati fa huwa mongko utawi kasaf iku khayaliyun khayali bangsa cekro-cekro. Dadi lek khayali niku jenengan merem ketok sapa merem niku syaraté ade merem pak wis sembarang roh tapi ketok niku khayali kasaf sing khayali. Lek sampe gak ketok merem kok gak panggah petang wa inzala niki lamun ilang apa kasaf fal ya'lam mongko becik ngerti yo ahad annal idraka ing sak temene penem iku kok ta'ala kok teman-teman bersambungan idrak bima kelawan perkara kana kang ono apa mak iku maksusan kang ditokake ya menjane napa nggih kasaf niku gak sembarang wong dikeki. Dadi wong khusus tok gak sembarang wong duwe iki idrak ngoten. Dadi boten sedoyo. Wa man utawi sapa wong iku kusyifa dan buka sapa lahu amma saking perkara yaf'alu kang nglakoni
ing masopaan nasu para manungsa fi qu'uri buyutihim ing dalem pira-pira jebrone pira-pira omahe nas. Ngoten. Fa huwa mongko utawi kasyaf iku kasfun pembuka syaitoniun kang bangsa setan kasyaf ya dibuka wajib alaihi ing atase man apa at-taubatu tobat minhu saking kasfun setan. Lek sampean sampai roh wong nang jero kono lagi nglakoni ngene, wong nang kamar kono lagi nglakoni ngene, roh kabeh iku dudu kasaf sing khoyari sedeke. Dengan semerap Pak Mustahidin teng kamar niku wah niku lagi bulanan apa. Ini sebenarnya kabeh roh. Dan niku mboten kasaf sing yukor ribuna ilallah mboten. Niku kasfun setan. Niku ilmu sing setan. Awake dhewe wajib to. Jadi sing dimurad khayal itu bikin itu ya kasaf sing iso nyedekne awake dhewe nang Allah taala. Kudu awake dhewe roh barang-barang sing nang jero kamar kono ning kono. Saiki karena sedikit. Bukan itu. Kalau itu malah tidak ikor ribuna malah dipak itu nanti. Saya setuju. Wa idahu qawli utawi papertelane ucapane ulama al-kamilu la kasfalahu. Al-kamilu utawi nyatane dawuh nggih. Al-kamilu nyatane dawuh al-kamil. Al-kamilu utawi wong kang sampurna iku la kasfa ora ana pembuka iku lahu kedune kamil. Lek enek wong ulama sing dawuhne bahwa kamil ulama atau ahli tasawuf sing top kok mboten gadah kasaf. Gak duwe kasaf, wong gak duwe kasaf. Sapa wae kuwi. Gak duwe kasaf. Iku murate. Iku aili annahu. Idahu qaulihim kata ini kemarin niku. Iku aili annahu krana tegese krana sak temene kamil iku masyhulun ketungkul biadai awamil rabbih kelawan nekani ing pira-pira perintahe pangerane kamil ta'al halim muhlun sapa allati alaihi kang wajib ing atase kamil fi kulli nafasin ing dalam saben-saben ambekan. Fala tada'uhu mongko ora ngejarake ing kamil apa al awamiru pira-pira perintah al mutawajjihatu kang madhep awamir badan madhep ilaihi marang kamil ya tafarruhu halika berkamil lihoiha marang liyane awamir lihoiha marang liyane awamir. Lah anak ulama sing ngomongnya kamil itu gak duwe kasar. Itu artinya bahwa Allah Ta'ala itu sudah menyibukkan orang itu dengan kewajiban-kewajiban yang ia lakukan. Gak sempat ngelampai kasar, gak sempat guna bukan berarti tidak punya. Jangan diartikan tidak punya, tapi tidak digunakan. Saking repotnya melakoni kewajiban-kewajiban itu saya. Jadi bukan berarti tidak punya. Gadah cuman gak digunakan karena wis repot nglakoni perintah-perintah Allah Ta'ala. Wa amma qaulul ikhlasi anapun utawi anane ikhlas al-kamili kang sampurna ikhlas iku la yahsulu ora bisa hasil apa ikhlas illa bi dzikri ayin lawan dzikir iku fahuwa monggo utawi hukmul haq al-hukmu al-haq iku dalika kaya mengkono-mengkono qaulul ikhlas la yahsulu illa bi dzikri. Panjang nggih bahwa ikhlas itu juga tergantung pada dzikir juga. Jadi nggak iso, wong orang zikiran kok iso ikhlas, sing sifatnya ikhlas tingkatan tertinggi. Jadi lek ngaku-ngaku ikhlas, nggak tahu zikiran, ya nggak mungkin. Ngerti? Wakat rawahu lan teman-teman riwayatake kaum atau sufiyah, berarti kaum ini. Firosa ilihim ing dalem pira-pira risalahe sufiyah. Faqalu mongko ngendika sapa sufiyah inna awwala ma yatajalla lil abdi idza ishtaghala bidzikri tauhidul fi'li.
inna awwala ma sak temene kawitane perkara ya tajalla kang ngedeng apa malil abdi marang kawula idza stawala nalikane ketungkul abad bidzikri kelawan pikiran iku tauhidul fi'li nyuwejake ing penggawean lillahi marang Allah taala wa tauhidul mulki lan nyuwejake ing kraton lillahi marang Allah taala wa tauhidul wujudi lan nyuwejake ing wujud lillahi marang Allah taala. Nah, niku zikiran. Jadi pertama kali zikiran itu sing ketok ya tauhidul fi'li, bahwa semua afal kita, semua apa yang kita kerjakan itu dari Allah semuanya. Awake dhewe kan duweni usaha napa-napa sedanten saking Allah taala. Niku pertama kita melakukan pikiran yang kelihatan itu dulu. Pak idza tajalla mongko nalika dadi ngedeng lahu marang abad apa tauhidul fi'li lillahi marang Allah kharaja mongko metu abad kasfan kelawan kasyaf kelawan pembukaannya hati wa yakinan lan kelawan yakin metu an syuhudi kaunil fi'li saking ningali anane penggawean iku lahu kedene abad. Awak ini malah gak rumongso bahwa fi'li itu kita yang lakukan. Kalau kita sampai iso tauhidul fi'li datang Allah Ta'ala. Jadi semua yang kita kerjakan dari Allah. Gak mungkin ini ngakoni kuwi penggaweannya awake dhewe malah. Wa kharaja lan metu bihi kelawan tauhidil fi'li aidon halimane metu antara bitawa bisa saking nubre ing ganjaran alaihi ing atase fi'li. Lha lek wis penggaweane iku sing lakoni Allah. Kok awake dhewe njaluk ganjaran kan ya ora mungkin. Wong sejatine kelakune niku mboten awake dhewe. Mosok awake dhewe arep njaluk opah. Kan mboten mungkin. Jadi wis gak mungkin arep ora bitawa mboten mungkin. Kan tanda-tanda ikhlas mulai ketok. Jadi cara dia amal itu bukan li ajli sawab, bal li mujarradil amri atau li mujarradil mahabbah billah. Ngoten. Wa anil kibri lan saking kibir, wal ujbi lan ujub wa riya'i lan riya. Wa dakhala lan manjing terakhir ini lan manjing sapa abad fi fadhail ikhlasi ing dalem pelatarane ikhlas al kamilikan sampurna ikhlas. Fafham mongko faham sapa sira wa aktir lan kana sira min dzikrillah taala saking zikir ing Allah taala. Fa in krana sak temene kelakuan bihi kelawan zikir tanzilu iku tanzilu fa in mongko krana sak temene kelakuan bihi kelawan zikir iku tanzilu tumurun apa ar-rahmat di hadis Tabrani wala yaqudu qaumun nyatane dawuh wala yaqutulan ora lungguh sapa kaum yadkuruna kang zikir sapa kaum Allah taala illa hafathum angin ngepung ing kaum sapa al malaikatu wa ghasyiyatuhum lan ngrungkepi ing kaum apa ar-rahmatu rahmat wa zakarahum lan nutur ing kaum sapa Allah taala fiman ing dalem wong indahu kang ing dalem ngarsane Allah. Wa qalu lan ngucap sapa sufiyah ngendika malih awwalu matanzilu utawi kawitane oleh tumurun apa rahmatur rahmat iku ala majalis dzikri ing atase pira-pira majelis dzikir. Jadi pertama kali rahmat mudhun itu datang majelis-majelis pikiran. Jadi mesti kebagian. Wa lan ngerti ya sira. An ing sak temene kelakuan. Bidzikrillah kelawan zikir ing Allah taala iku yazulu. Iku yazulu sirna ta ilang apa al-ghammu keprihatinan. Al-waqi'u kang tumiba gham linnasi marang para manungsa fi hadhid dari ing dalem iki padesan. Fa innal hamma krana sak temene susah wal ghamma lan tegese prihatin fiha ing dalem hadhid dar iku innama huwa anusna utawi ham lan gham iku biqadril ghaflati kelawan kira-kirane lali anillahi ta'ala saking Allah ta'ala. Jadi kadar susah awake dhewe, kadar prihatin awake dhewe itu disesuaikan dengan kadar lupa kita kepada Allah. Sepiro lalimu ya sakmono susahmu. Jadi mesti sama malah boten nyalahne wong liya. Salahmu dhewe gak tau dikiran. Kok amen kena
Iwake men mati ae. Lah iki pikiran bengimu sing kurang. Ya Allah. Paman mongko utawi sapa wong iku arada ngarepake madhawa masururi, nek pengen seneng terus ing langgenge bunga. Fal yudawin mongko becik nglanggeng noman ala dzikri ing atas pikiran. Fala yalumanna mongko aja manglah temen sapa abdu kawula illa nafsahu angin ing awak dhewe ne apik salah awakmu dhewe. Ida taradabat nalikan tumpo-tumpo alaihi ing atase abet apa alhumumu keprihatinan. Apa alhumumu keprihatinan wal humumu lan tegese keprihatinan. Fa inna dzalika krana sak temene mengkono-mengkono. Taradufil humum wal humum iku innama huwa amsin utawi dzalik iku jazaun minangka walas bi qadri i'radihi kelawan kira-kirane mengone abet an rabbihi saking pangerane abet azza wa jalla. Wah. Abet ta. Paham sapa sira. Wa lam lan ngerti sira. An ing sak temene kelakuan dzikrillah ta'ala kelawan zikir Allah ta'ala iku tadhabu ilang apa al-qaswatu atos ilang anil qalbi saking ati. Nah dan anil qalbi saking ati kala ngendika sapa al-Hakim Abu Muhammadin at-Tirmidzi rahimahullahu ta'ala zikrullah utawi zikir ing Allah ta'ala iku yurattibu nelasake apa zikrullah al-qalba in ati wa yulayyinuhu lan lemesake apa zikru ing qalb. Fa idza khala mongko nalikane sepi apa qalb ane zikri saking zikir asobathu mongko mekenani ing qalb apa hararatun nafsi panase nafsu wa narus syahwati lan genine syahwat. Krana panas akhirnya kan garing pakosa mongko atos apa qalb wa ya bisa lan garing apa qalb. Pemtanaat lan nyegah apa a'dha'u pira-pira gauta nyegah ane taati saking ngabekti. Paham mongko paham sapa sira lek wis koyo ngono atimu mbok setel taat gak nurut. Anggota-anggota sing mbok setel taat mboten nurut. Andok kita setel ya ambare ibadah sik gak nurut. Dijak ngono gak nurut. Rono niku wae. Wis atos ati. Wa alam lan ngerti sira. An ing sak temene kelakuan bimudawamati dzikrillah taala iku tahmudu mati opal amradu pira-pira penyakit albatina tukang samar apa amrad min kibrin baina saking kibar wa ujubin wa riya'in wa hasadin wa su'i dhanin wa hiddin wa ghallin lan munak-munak atau dendam wa makrin lan nyandu poyo wa hubbi mahmadatin lan dementen lem wa ghairi dalika lan liyane mengkono-mengkono kibar ila akhirih faham mongko faham sapa sira. Wa laman ngerti sira an ing sak temene kelakuan bimudawamati dzikrillah kelawan langgenge zikir ing Allah taala iku tanpa diupegot apa al khawatir pira-pira krentek asyaitani tukang bangsa setan khawatir sing syaitaniah niku icah nek awake dhewe terus pikiran ya saiki awake kudu iso bedakno antarane khawatir asyaitaniah kali khawatir an-nafsaniyah wal farqu utawi perbedaan bainaha ing dalam antarane khawatir asyaitaniah wa bainal khawatir dan antarane pira-pira krentek an-nafsaniyah tikang bangsa nafsu. Khawatir iku anna khawatir syaitani sak temene krentek setan. Krentek setan, maksudnya krentek sing metu teko setan. Iku akharuhu utawi luweh akeh khawatir setan iku yaiku ngajak khawatir ilal ma'asi marang pira-pira kemaksiatan. Wa khawatiran nafsi kan sak temene kelentake nafsu iku aktaruhu utawi luwih akeh khatir iku ya ngajak ila tibai syahwati marang nuruti ing syahwat. Mangan nurut sing enak. Kan gak kudu maksiat. La khatir nafsi, la khatir asyaitaniyah kata-kata yang ngajak maksiat. Ada. La nafsaniyah wis pokoke nuruti kesenengan itu nafsaniyah. Wa farraqu lan bedakake sapa sufiyah atau ulama ngoten mawon bainahuma ing dalem antarane khawatir asyaitaniyah kalih khawatir an-nafsaniyah aidan halimane bi anna nafsa
kelawan sak temene nafsu idza talabat kanalikane nuntut apa nafsu ing sira bisyai'in kelawan suwiji-wiji alahat mongko juwet-juwet nafsu wala tazalu mongko ora gingsir-gingsir nafsu wala tarji'u lan ora bali nafsu walau ba'da hinin senajan ing dalem sause mongso kang suwe gak gampang nyerah lek bujukane nafsu bisikane nafsu gak gampang nyerah sampai iso ngejak rono kok gak keturutan gak bakal ngalih terus panggah dijak mawon jadi itu pejuang sejati itu nafsu hatta tasila hingga itu meko nafsu ila muradiha marang murate atau kekarepane nafsu illa ayyaduma angin to langgeng apa sidkul mujahadati teman-teman iki soalnya lek sampean cara merangi itu tenanan wis terus dan terus harus terus ngelawan mboten awake dhewe yo kudu tenanan nek nglawan soalnya iki musuhe hebat tenan gak gampang nyerah nafsu iki wa amma syaitanu betul setan ana pun utawi setan iku idza da'aka nalikane ngajak setan ing sira ila zallatin marang keluhutan siji fa khalaftahu nulayani sira ing syai ila nggih nulayani sapa sira ing setan ngoten mawon ing setan fatahu mongko pot ing setan apa dari kamu mengkono zallah wis ya wis gak iso cara gak iso dijak nglakoni maksiat sitok kok gak gelem ya wis dijarni dijak nang maksiat liyane lha sing wis gak gak gelem berarti bukan pejuang sejati lah setan ini wa yuwaswisu tapi niki lan ngridu setan dizallatin kelawan keluputan ukhra kang liya dia pakai ya ancaman lain atau strategi lain di anna jami'al mukhalafati romo sak temen ya sekabehane pira-pira penggawe nulayani indahu munggo setan iku sawaun padha romo setan ku pinter nggih dijak gak nek dijak rono padha-padha dosane niki berarti setan wis gak kena kaya ta opo sing penting kena iki ngoten. Wa maknal khotiri mau dawakan kerentak-kerentak sajane khotir niku paling enak dimakani opo. Wa maknal khotiri utawi maknane khotir iku khitabun omongan. Sajane paling pas niku dimakani bisikan. Nggih, bisikan. Iku khitabun bisikan yali tukang tumeka khitab alat domairi ing atase pira-pira ati. Dadi awake dhewe kebisikan. Omongan artine awake dhewe. Wa lam lan ngerti sira. Dadi enak bisikan setani bisikan nafsu. Nggih. Wa lam lan ngerti sira an ing sak temene kelakuan dzikrillah taala iku tudfa'u dan tolak apa lafatu pira-pira kanca boyo. Kala ngendika sapa Imam Dzununi Al-Misri rahimahullahu taala man dzakarallahu taala hafizahu min kulli syai. Man utawi sapa wong iku zakara zikir nutur sapa man Allah taala hafizahu mongko ngreksa sapa Allah ing man min kulli syai. Wa qalu lan ngendika sapa kaum atau ulama al-dzikru utawi zikir iku saiful muridina. Pedange pira-pira wong kang ngarepake dalane Allah. Bihi kelawan zikir yuqatiluna merangi sapa muridin a'da'ahum ing pira-pira musuhe muridin. Isine musuh minal jinni ben saking jin wal insi lan manungsa. Wa bihi lan kelawan zikir yadfa'una nolak sapa muridin al-afati ing pira-pira kanca kaya allati takrubuhum kang nekani afat ing muridin. Wa qalu lan ndika sapa sufiyah innal bala sak temene bilai iku idza nazala malikane mudun bala ala qaumin wa fihim hal iku ing dalam kaum zakirun utawa wong kang zikir hada mongko ningkreh anhu saking zakir apa al balau bala wis gak kenaan kabeh kancane kenaan dhek gak aman. Wa qalu lan ngendika sapa sufiyah innal dzikra sak temene zikir iku idza tamakkan nalikane manggon zikir minal qalbi saking ati sora mongko dadi sapa setan iku yuswa'u kelengar setan idza dana nalikane marak setan minal dzikir saking wong kang zikiran. Jadi kalah setane kalah kaya kena geni
kepanasan. Terus saya juga kula nih. Apa saya? Kama yuswa'u kaya oleh. Kelengker sapa insan manusa idadana nalikane marak minhu saking insan sapa setan. Padha kok setan niku lek nek manusa sapa nang. Watas tamhiru mongko ngrubung. Alaihi ing atase setan sing kelengker niku sapa asyayatinu pira-pira setan. Kaya kulo namung ngucap sapa syayatin mau utawi apa iku baluhu tingkae setan. Setan sing kelengker niku. Nggih. Dene nyapa? Kancane do takon. Kenapa kok kelengker? Payu kalu mongko den ucapake apa innahu sak temene setan. Iku dana marak sapa setan min zakirin saking wong kang pikiran fasuri amangka kelengker sapa setan. Faklam mongko ngerti sapa sira dari kaya mengkono-mengkono al-madhkur minal aqwal ya akhi hisdur ing sebu akhir lan ngekehno sira min zikrillahi saking zikir Allah taala halimul sapa Allah fa in krono sak temene kelakuan bihi kelawan zikir iku yumna'u dan cegah sapa setan min rukubina saking nunggang ing kita. Wala sayyidi Syekh Abduluddin ilahuna Allah alam.